Halo guys, iki aku lagi ning omah. Soalnya posisi bar tiba, guys. Bar tiba penane yo iki lagi ning omah. Sikile seloro dadi urung mangkat ngambut gawe. Wis pirang dino kae yo sekitar hampir sebulan lah. Saya kemang wingi tak coba mangkat yo selama seminggu sih yo rasanya aku penak, ternyata malah kemang guys. Ya aku iki yo apa mangkat sih, tapi pas ditelepon wong soalnya yo piye, aku penggaweku yo delivery order, delivery order kuwi pakai aplikasi ojol. Nah kuwi guys, jadi iki aku sementara yo istirahat saya sebenarnya sih. Nah menurutku ya orderan iki ya saya rame soalnya menjelang masa lebaran, masa Idul Fitri ngono kuwi. Kan ya orderannya rada rame lah ketimbang winginane pas puasa pertama sampai puasa ke-5 kayak aku ya wis tak niati mangkat. Ngono kuwi, tapi wis bener kon keadaan sikilku iso lara. Iki memang aku ya di samping ngono ya apa mempersiapkan nyiapno guys, nyiapno nggo perencanaan lebaran so yo nyiapno jenenge wong desa iso ana jajan-jajanan ngono kuwi. Dadi tak siapno ben mbokku iki ben ra kebingungan luru jajan tuku jajan. Saiki yo tukune secara online, sebanding secara online kuwi emang tak tuku secara online. Mbah kuwi hasile mbah remek mbah piye dikirim jenenge wong dikirim paket kan wis diuncalke kaya ngono kuwi, sementing kan cepet. Aku ya ora maido jenenge aku dhewe yo ora kerjane paketan. Kuwi nek kawa kesel piye jenenge wong sortir kuwi tetep diuncal-uncalke ngono guys. Jadi aku memaklumi nek barang dikirim lewat paket kuwi belum sepenuhnya kuwi barangnya apik pen mesti yo ono jenenge pletot, ono jenenge pendeng, yo rusak, yo remek, yo hal yang biasa nek kanggoku. Tapi tetap yo aja memberi rating pada jelek pada paket soalnya apa kabeh kuwi yo membutuhkan makan, cari makan untuk kebutuhan keluarga kan ngono guys. Misalnya menghargai lah kita sepilke panganan sing tak tuku bodo ya iki yo bodo iki yo rada yo banyak tantangan, banyak rintangan lah nek kanggoku. Soalnya siji yo iku kecelakaan, aku tiba akibat kecelakaan kami lah terus hampir 1 bulan iki ya wis piye neh jenenge musibah kuwi tidak ada orang yang tahu lah guys musibah kuwi kapan tekone, kapan berakhirnya gak ada mau tahu. Yang penting kita berhati-hati, berikhtiar, kita sepilke ini guys rada blereng. Nah, ini makanan saya tak tuku, ini jenisnya wafer. Ini rak bukane ngono guys, rak bukane apa jenenge promosi ora, iki sepil, iki sine wafer. Terus kita sepilke iki ono permen Yupi, ya, permen kategori iki permen. Terus iya tak sepilke neh kongguan iki mari kotak iki. Mari kesukaan wis zaman jadul, zaman dulu lah guys. Kita sepilke kabeh kok. Terus iki kanggo jaminan nek pas bar dupa pokonane ngene guys. Iki panganan iki yo kanggo mbokku soalnya apa di penyakit mah tak tukokno ngene iki ben ndikne ben ora kakean mangan sego, ora bukane melarang wong tuku mangan sego. Ngurangi sego dadi iki kan sithik wis akeh proteine guys panganan model ngene iki. Dadi ne tak tukokno lah mesake jeneng wong tuwa panganan iki paling piro lek guys. Dan ngono. Beli makanan stok niki kan murah. Dibrine online iso ono promo barang. Kuwi dadine wis tak tukokno lah bukan wong tuwa. Ora bukan menghindari, mun piye ibaratnya anak digedekno dari kecil sampai dewasa mumpung wong tua ijeh dadi membalas budi. Soal wong tua karek siji guys, jadi terus aku dune pengen apa tak tarik
wani tak tukoke lah guys, mesake sing wong tua kuwi. Saiki uang kebanyakan di wong tua kuwi sangat bersyukur guys, wong tua di loro aku dhewe ngrasake. Wong tua kare siji kuwi rasane bilang ya pusing, gak ono piye tinggo curhat nggo piye-piye kan yo bingung guys, wong tua kare siji kan ngono. Jadi pokoke penting nyenang matine wong tua, sehat-sehat, bentuk barokah, rezekine saya ndrah ngono guys. Makane kuwi tak pupuk lah kepingin iki jaminan emang tak stok iki guys. Tak stok daripada dia untuk jaminan yang jadi ngono kuwi. Nah, tuku jaminan iki ben kroso wetenge warak ngono guys. Memang wis kita konten soalnya keberjajan iki wis ngene guys. Terus ngumpul jenenge nyeling jajan jeneng wong desa ya kayak wong Demoro kadang yo ngomong kepiye kan ngono guys. Ngono guys, iki kontenku. Kok tak konten neh. Ngomong anu ya guys. Salam.